mati. Piye yo? Ana sing nglekar, waduh kejat-kejat. Waduh. Niko kesurupan, Bu. Surupan grojok banyu wis sirahe. Yo. Wis ben nengke wae. Mengke rak mari dhewe, Bu. Engko anggere muni meneh rak terus jenggelek meneh karaan. Angga, Bu. Cobi, Bu. Muni meleh mengke rak jenggelek. Ya tak muni ya gak jenggelek. Ben jenggelek ben raben. Mengke wae. Enggak, Bu. Sabtu pagi tadi ya, matur nuwun. Ya, ya kabeh ya ben rata mingkari sak lagu. Apa sing ngersake aja dibanding-bandingke. Ya, ning sadurunge ya nyuwun pangapunten nek jane aja dibanding-bandingke iki digarap gamelan iki asline dipaksakan. Kok dipaksakan mergo gamelan iki winates nganggo pathet ana nek pelok ya pathete ming pelok 6 karo pelok barang karo pathet 5, ngono lho. Ya ning mergane mergo saking oke request ya terus aku kepeksa ngaran semen ya tak paksakan gonge werna loro ana gong 6 karo gong 3 nek upama gong 3 ki nggon bagian aki lagune nadane gede banget ning refe iso nyanda upama tak garap nganggo gong 6 nggon pertama nggon A kuwi iso nyanda nek mengko refe geduren mula ya diagung mangaksami. Nek iki janjane dipaksakan ya ning tak kira ya sing padha mriksani iso nglenggono ya ning gandeng ya iki lagune lagi viral ya sak kamat-kamat digarap sapa sing kepareng nyilirani Mbak Ika karo Mbak Ayu dinggo lagu penutup mengko terus mbacutke lakone anakku gading ben toto-toto krise dinggo meneh le opar joget meneh ya dinggo meneh le krise le diagem meneh bariki terus toto-toto terus bacutke lakone ayo Mbak Ika karo Mbak Ayu ayo sepote monggo nderek kanca-kanca ayo mau spot apa? Iki mau rekane spot Bali. Ning lagi tekan ngendi? Lagi tekan lagi tekan semen nek iki mau. Ayo. Rang yo ora kangsen kok yo. Ya ora dadi ngopo. Aja dibanding-bandingke ya nak ya. Nggih. Ya ning yo iki mau lho, aransemene dipaksakan mergo nadane pancen angel mlebu ning gamelan. Mboten napa-napa. Heeh, sing penting minangkani pamundutan yo. Sing penting gayenge wae. Ya, rale ben saka anakku Mbak Ika. Kok anak ayo adikku ning wangune adikku. Syukur adik ketemu gede. Lulu Patmo. Semono Mbak Ika. Wong kang ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke yo mesti kalah. Tak uya berharap engkau mati.
matur nuwun Mbak Ika, Mbak Ayu Purwolestari ya. Nah, iki nganu lho Yan Yanti. Piye? Iki nanti le bawa wis penuh penghayatan dasare nganggo ekspresi. Yanti aja gelem kalah, tetep nganggo penghayatan, nganggo ekspresi lho mengko. Ayo sak larik meneh. Mengko bar neti terus ganti Marni Yanti. Marwi Yanti kok. Nah, wis Siti wae net le nyebul net. Irang, Mbak. Siti-siti wae. Ya, ganti neng gone Mbak Yanti. Nina, nganggo penghayatan lho. Neno neno anane pitrasa moyo. Nah kene iki Mbak Neti penghayatane net karo tangane diklaweke munggah. Meneh. Ngandar, ngandar, ngaduka. Ah, bariki wong loro Marni Yanti karo si Neti bareng mengkulin joget Marni menyesuaikan kok Marni. Marni Yanti kok. Si Yanti melu menyesuaikan Neti, mergo Neti ki nek joget total ya ngono. Melu karo Mbak Neti, sing kendel wae melu kene iki pokoke paitane sing pede karo sing kendel yang. Yo, aku wis aku wis ora percaya. Yeah.
Iki bareng kowe pas nggon ref iki juga jajal galo anakmu Gading melu joget galo. Jos. Ya lagi iki aku weruh Gading joget. Mergo kestrum neti iki asline asline. Wah, saiki kendel luar biasa melu joget. Nek kendel meneh to Le, nek sampean kerise dilepas terus melu joget nyeng kono apik nek gelem ning. Kene. Mani ra Le? Ayo kerise coplok Le. Nanggapi Mbak Neti Le. Ayo ora apa-apa kendel wae Le. Ayo. Bintang tamu e. Wah, joget Le, wah. Bapak biyen yo sok ngono kuwi kok Le. Ah. Ketoke menang-menang jebul. Darane skor ref yo nek yo. Ah. Lali langsung lali janjine wae. Neng tengah kudu kendel diapit. Ah. Wah, yes. Elak e. Wah. Kendel wae nek ngrakul kicek ngono ora apa-apa. Anggap wae kuwi ibu-ibumu dadi dirangkul iki ora apa-apa. Ibu. Sekarang ya nek ya dadi ben rada suwe sithik. Lali can langsung mburi jatilan. Yuk. Lali can. Bar juga tuh sedakap dituntun net. Iya le nuntun lo tuh sih. Rasa wige-wige. Dan kan ngomong barang rapopo. Latihan nggak dari mi bisu ini kan lo. Melu nyanyi ya oleh lo piye. Terus dadal sana. Terima harap juga ya. Juga teh melu Mbak Neti. Yo, sing kendel wae. Yo, tisa. Ya lagi iki kok wiyaga kok. Sing ngawur sapa mau? Oh, tarane Mas Katno. Wah, sing nyawer malah pasukan joget kali. Nggih, matur nuwun yo. Melu Mbak Neti, Mas. Jajane kowe nang biasa lah wis Mas Gading mentale saya kuat ibumu neng kono Le nonton karo Gading isin sajake bareng anakku saiki gelem glidik dolan kok kendelane saiki tekan semono ya kan luah lumayan oleh saweran yang malam hari ini kami sampaikan selamat malam, selamat menyaksikan. Semoga Tuhan selalu melindungi kita semua, memberikan kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.
Kate lora
karpangkur pinurwoko ang leluri seni budaya Jawi kagunan kang adil uhung om kumlaring ringgit purwo Tatsios Rono Tatsios Rono Patuladan Bebrayan Kum lebur dening pangestu malukon lakon ing lekas lukita linuting kidung kadung kadereng hamong-mong mangun manah rahayu oh aywohono tanah kolong kumolong manah tukoro oh karena nirohang ngapus Puspita weng salang semun oh.
Ong ngilahing. Ong ngilahing awik no mastu Purnama Sidam. Awik no mastu silat meringjuan jagat. Karno siram tondo kawise saning bisono. Sono sinawung. Langan melopo istu mas tantun lampeng ringgit purwo. Sinantur tutur. Katelo tulat merih lap deng paratjo. Winur sito. Ngupomo perang niskoro kano jo tuming ing jaman purwo. Wini sudo terangkan dinomo domo. Pinardi tameng lalu temangkyo tekap awasana ning gupito. Tanwong renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggeng panggunggung sang murweng koto set biar panggung tengen kelawan panggung kiwa dumadining wayang purwo bebuka purwaka carita caritane kang ringgit purwa purwaning cerma tegese walulang cinorek tinatah sinungging ginapit sinolahake rineka janma jamanira para waliduk mangolah reng agama agemaning budi luhur kelir genelar pindaning jagat gumelar gelare awarna putih putih mengku suroso suci tegese jagat iku suci datang kalepetan ing dedusan anane dosa mergo saka pokal gawene menungso blincong pinangka pepadhang pindane oboring jagat surya candra daru miyang kartika gedhok keprak ibarat keteking jejantung pradongga sinden gending tembang dadya gegambarane urip bungah kelawan susah pathet 3 6 9 lan menyura kinarya laksitaning jiwana purwa madya lan wasana dene dalang dalang minangka duta nyolahke wayang wayang werdine wayangan gegamaraning urip lair batin ala becik bener luput sing becik tinulato sing ala sing kirana sapa kang ngisihi ala mangkono wahyune bakal sirna sirnaning wayang rampung kukut lumebu ing kotak tan berbeda kaya manungsa uga mangkono mung bidani yen wayang manjing kotak besuk yen ana tanggapan bisa dianggo maneh nanging yen manungsa sayekti bakal antuk pengadilan saka Gusti ingkang Maha Agung ngunduh waing pakarti liding dongeng ya ing kula manungsa bakal weruh kalamun derajat pangkat semat bondo donya iku ora ana ajine ingkang ngaji kejaba amung amal soleh budi pekerti tumindak utami ingkang migunani tumraping ngagesang hanenggih negari pun ditongkeng kaiku adidosa purwa kaiku marang sawiji adini luwih dosa 10 purwa marang wiwitan senajan kathah titahing dewa ingkang sinungguhing pratiwi kinasungane ngagosa kinampit ing samudra racak sami anggono raras nanging datan kadya ingkang ginupit ing dalu samangki sayekti ingkang sinebat gumelaring negari ngamarta gumlaring negari Ngamarta ya negari Ngendraprasta ya negari Batana Kawarsa ya ing Cintakapura
apantos toke nyari pambukan yang kondos syarat terimangi awit mumpuin lagari satu tan antu kali ngajan sewu tan jangkep satu so dasar negari yang panjang punjung pasir wuger gemah ripah loh jinawi kerto toto turuk raharjo tur dasar poro kapulani satu yosami sahyuk saeko kapti akari luhuring nuso bungso lan negari tuh negari ngindro prasto kena winastan negara ingkang gedhe obore padang jagate dhuwur kukusé jero tancepi aduh marang kuncarané mila datan memukal lamun ngenguwung tejane anelai ngambar arum kuntaping negari lah sinten to wau ingkang jumeneng nata hambek mbau dendha Anyokrawati yekti ingkang ajejuluk Sri Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Prabu Dharma Kusuma Dharma Wangsa ya Sang Dwija Kangka ya Sang Ajata Satru Nalindra ingkang berbudi bawa leksana tur hambek angayomi Dharma angayomi agami suci angayomi para kawula ingkang samya angreksa rajaning negari tuwin angayomi dateng hak ing sapadha-padha hanggung angaosi dateng asanes jumlinge sang loto nyoto saking setya betinipun para kadang Pandhawa ingkang ngembat ing ring praja kapunggel semanten kawibawaning praja awit lamun to ginunggung rajan saratri tan ana pedhote lujuri sajuga sang nata pareng mesti nangkil munggu istinggil binaturata kadhep dining para kadang ngaglah yayah prayit ning kiwuh tuh menika peswanipun satriya ing Jodipati kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena dening kang lenggah mabukuh amare kelumukul konjem ing Pratiwi tuhu menika piswanipun pamajaning Pandhawa satring Maduka kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka datan kantun piswanipun satriya kembar kemanian nenggih Raden Nakula si Raden Sadewa dening kang pinangka tinding wajo warangka dalem patih Handakawana kasambet piswanipun para mantri bupati nayakaning praja hampir hamblaban panyayah samudra tanpa tepi maneka warna busananing para wadya tinon saking mandrawa pindha panjraing puspita parandini nalika semanten kagiat kadura wekasan sang nata dupi nampi rawuhnya ingkang raka nata ing Darawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kadherekaken ingkang rayi garba ruci Raden Harya Setyaki daya-daya den acarane kepareng lenggah jajar lan sang nata sumara tejane pindha sang Hyang Wisnu diwaning kabagyan tumurun mangijawantah arsa paring kanugrahan rewut sing samekta mangkono sang nata arsa medhar sabda wadya kang saos kurmat dinabu bendi kaping tiga binarung omjak ing wadya kang samya wara sing kanca maju kanca maju ngangsek njajari maju ngangsek mung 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 clorot jegur Thank you.
saranane wong yon luhung betah lo pelawan kulit elingo solah jatiko yen wacana kudu